lanjut mlebu mrene. Ha iki. Apa sih masih? Kusen rek, aluminium, rai petegas. Iki pintune nggih full alumini ambek kombinasi ambek kaca koyo ngene ya modele. Cara ngono beda ambek liyane. Saiki langsung nang ruang tamune. Ndukure lampune drop ceiling ambek lampune cemruentel yo. Lah, nang kene iki ana jendela sisan. Sijine mati sijine iso dibuka tutup. Ben apa? Ben oksigene mlebu metu ben lancar. Saiki langsung lanjut mrene menggo nang sebelah kan kene iki. Iki nang nggone kamar tidur pertamae. Iki sing ana jendelae langsung menghadap nang area carport. Cara ngono, oksigen mlebu metu ben lancar. Ben ojo menjer mrene, Mas. Nang kene iki nang ndukur iki ana cecepane AC sisan. Cara ngono, AC-ne sekarang ngicepno tok. Engko AC-ne ben nggo dhewe yo. Nang kene iki lawange nggih shadingan ben apa? Ben menghemat ruang yo. Saiki langsung lanjut. Iki nang nggone ruangan tengah, iki langsung nang dapure, iki minibare. Makane nang kene iki digawe tameng yo. Cara ngono nang ruang tamu kene nang kene ben gak ketok nek Mas ayo. Saiki langsung lanjut mrene.